Bakulo! Bah! Bakulo! Bah! Bah! Ono apa kok, Jul? Tak goleki. Neng di neng di, neng omah jebule ketemu neng ngene. Ono sing penting tak omongke, Mbah. Sik ono apa ono apa? Wis lungo sik, lungo sik, lungo sik. Duh, kita nyata dar piye, Mbah? Piye piye piye. Aku penting goleki kono, tak goleki Rano neng omah. Emange kono saka ndi sih, Mbah? Terus mana sih? Pit dong. Eh, mana sih pit? Pit kok dipanasi kaya motor wae. Parah kudu. Ono apa to, Dul? Ngene, Mbah. Aku ki arep nyileh duit karo kowe. Piro? Ora kakek sih. 4 juta wae. Penting. Nek 4 juta ora ono, Dul. Aduh, ora ono. Soale aku arep nyileh Pak Babin, Riko. Soale sing wingi urung tak beleke. Aku yo diutang karo Pak Babin masalahe. Piye yo ngene iki lah. Duh. Emang ngarep yo apa to, Dul? Ngene, Mbah. Aku ki utang bank. Lah, dino iki mau janjian dino terakhir wong pegawe bank iki arep teko ning omahku jam 3. Nah, tapi aku urung nyekel duit. Nek aku ora iso mbayar, omahku disita, Mbah. Lah aku arep karo oleh manggon ning ndi, Mbah? Nek omahku disita. Malah iki. Aduh, lah piye, Mbah? Piye iki yo? Tenang, Dul, tenang. Mbah biyen pengalaman kerja nang bank tahun 83, 84. Emang bang apa to, Mbah? Bang plecet, Dul. Bang plecet. Iya, iya. Lah terus maksudnya kepiye, Mbah? Ini hubungane karo aku. Ono pasal. Bagi nasabah sing kurang sehat jasmanine serta rohanine. Nah iki utangi dibebaske, Dul. Hah? Maksudnya kepiye kuwi, Mbah? Sehat jasmani karo rohani kuwi kepiye? Nah, alias edan to gemblong ke, Dul. Heh, lah terus maksudnya kepiye, Mbah? Aku etok-etok edan. Wis ngono wae. Walah. Bener juga. Dengaren, Mbah, pikiranmu iso mletik. Ya wis, Mbah. Berarti aku nek ngono kancane yo ning omahku. Yo mbok ditagih. Berarti kono iso melu ngewangi ngomong. Nek aku geblong. Oh, tenang wae, tenang. Tak tunggu ning omah ya, Mbah, yo. Sale wonge mau janjiane jam 3. Yo. Sak durungi jam 3, aku nang omahmu, Dul. Sip, oke, Mbah. Tak tunggu ning omah. Selaudan, yo, jolali. Yo, sak durungi jam 3, aku teko nang omahmu, Dul. Oke. Ayo, tak tunggu ya, Mbah. Ayo ngedati. Dengaren, Mbah kula pinter banget. Iki omahe Pak Drumet, Pak. Udu, Mas. Iki omahku, nuwun sewu, Mas. Potengku mules. Jenengan ning nggone Mas Drumet sik yo. Kuwi omahe sing kuwi, sing cete warna ijo. Ya. Moko tak susul, Mas. Ya, ya. Ya. Wis aku tak rono dhisik. Helme dicopot rasane heleman. Ono kene wong iki. Jenengan rono sik yo. Nggih, kok tak ambek kolongan. Heeh, kok tak susul, Mas. Nggih, nggih. Aduh, Mbah, kayak kita petugas bangi. Aduh, kemudian jam telu kok setengah telu setekan ke ini toh. Lah, piye? Wih, dah ngidan, dah ngidan, ngidan. Iya, iya, ngidan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun sewu, Mbah. Napa leres niki gane Pak Dul Kemit? Yo i. Benar. I Dul Kemit sih kumat. Lagian kenapa, Mbah? Edian. Gak mau tak tukok ke ayam goreng jaluk cacing. Nah terus meneh tak tukok ke tiwut malah jaluk intil wedhus. Coba is gini nih terus bocahin juga jadi nih. Jadi Pak Drukumen ini nyon sewu edan parah malah. Coyong parah gemburung malah.
Nggih sampun, Pak. Ngoten mawon kula tak pamit. Kula tak laporan kalih pimpinan kula ben datanipun Pak Dulkemet dicoret dari daftar. Ya, yo i. Tak parang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Dul, ngomong aku. Iya bener, Cas Plong, Jos. Mantan pegawai bank Dul. Memang Mbak Kulo ini mengatasi masalah tanpa masalah. Yoi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah Pak Babin. Eh Dul, mau konco kuning di yo. Eh, konco? Konco sing di Pak Babin? Alah mau sing rene. Sing rene. Nganggo kotak jeans. Lamine kotak-kotak putih. Rada pendek wingi. Rada pendek. Oh, pegawai bank mau sing arep nagih aku ya Pak Babin. Pegawai bank ngawur kowe. Kae kudu pegawai bank. Lah emang ngopo Pak Babin? Kae petugas seko PKH, Dinas Sosial. Rene iki arep bagi duit penyaluran bantuan 5 juta. Boleh ngono Pak Babin. Iya, kowe tak daftarke. Duh. Lah tak pikir mau pegawai bank. Lah. Wis nopo duwite, Rung? Ya durung Pak Babin, hah? Tak pikir pegawai bank, aku tetok ngeblong biar nanti tagih. Dari ini Mbak Kulo kaya kuwi, terus wonge lu ngomrah no Pak Babin. Baru, kepiye ya iki ya. Duh, udah ngudan meneh. Pak Babin, aku jaluk tolong Pak Babin. Jal parani meneh Pak Babin. Sopo ngerti kok sebalik merene meneh. Aku siap wes, nopo duit. Wes lunga ya lunga. Duh. Ning tenang Dul. Hah? Petugasnya rame yang siji, ono akeh. Lah, tolong Pak Babin, parani merene meneh Pak Din. Tak siap ke, kabeh. Ya wes, tak gulian liane yo. Oh. Dan udan kok ya lunga to. Alah, piye iki? Ya wis, penak kese. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Babin, ndang dikomprene yo. Iya, udan-udan barang alah. Piye iki Mbah Kulo alah. Mbah Kulo arep oleh duit malah dikira pegawe bank. Muga-muga kae Pak Babin iso nggawa mrene petugase. Duh. Piye iki? Yo i. Eh, Mbah. Mendingan ngene wae, Mbah. Tolong aku tukok ke panganan, sing enak-enak. Ayam goreng paling enak ning Purworejo. Alah pokoke panganan sing enak-enak yo. Yo iya. Mengko nek petugase pas teko mrene, heeh. Mau dikira aku wong gemblung, ben iso dadi sik, ben atine ayam. Yo. Yo. Lah duite, Dul. Wah, yo utang sik, kan kok arep nampa 5 juta. Oh, langsung tak kei. Bener bete. Saengko sing go tuku jenengan. Yo, yo. Wis cepet. Yo, tak mangkat. Heeh. Muga-muga Pak Babin langsung cepet balik karo petugase sing ngeki duit mau dana sosial. Hah. Nah. Eh, arep ning ndi? Jagong. Lho kok malah jagong ki nggo tamune. Alah, kono kae njiko kursi go mrene. Wah, omong arep nopo duit 5 juta kok. Nah, kene to njiko kursi. Ndi ya Pak Babin? Nek ngene aku bakal njuk rejeki Dul. Ah. Eh, Mbah, nek perlu mengko petugase nek mrene dar-dar mbok pijeti. Tenang, arep nomor 5 juta tak tambah ongkos pijet. Ya. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, iki barokallah. Mas Pinara, udah tahu danu-danan arep pinara-pinara lah. Alah. Jadi begini Pak Dulkemet. Alah. Mun mboten usah mikiri kendikane niki masalah duit mengke mawon. Mun dipisek kecaken mon rumin. Alah, mun mengke gampil masalah niki. Mun darumiyen monggo dipilih mawon. Mbah kula aja plompang-plompong tok. Wis ngerti tamune go. Wis keringet kaya ngono ki, dikok tisu, dilapi. Wis to. Nah, kaya kuwi. Mas, kali disambi. Biasa mas, pembantu kulo. Eh, Mbah kulo, nek perlu karo dipijeti. Mengkonongkos tambahane kok, duit kok. Baru kali ini, dadi pegawai bank, nagih, dikek makanan. Dipijeti meneh, barokallah. Alhamdulillah. Eh, Mbah, kok plompang-plompong tok? Iki lho, tamune sereten. Ah, jiko ki wedang, cepet. Ora tanggap blabar pisan iki Mbah Kulo. Oh, alah.
Ki, mohon mas, diunjuk rumiyin. Alhamdulillah Pak Dulkemit. Nggih. Kula niki nek saged servis memuaskan. Nggih. Jadi begini Pak Dulkemit, melanjutkan jadi tujuan saya ke sini. Jadi saya dari bank, Pak. Hah? Dari bank. Dari bank? Ya. Jadi saya dari bank ini untuk menyampaikan surat peringatan karena Pak Dulkemit itu sudah beberapa bulan tidak bayar, bahkan tidak ada keterangannya, Pak. Sik, Mas. Jenengan iki dari petugas Dinas Sosial PKH niku to, Mas? Sosial apa dari bank, Pak? Saya tuh mau nagih. Aduh, salah kaprah nek ngene jaduh. Piye to, Pak? Jadi begini Pak Dulkemit, sesuai dengan dulu kita punya perjanjian, Pak Dulkemit tidak bisa melaksanakan kewajiban beberapa bulan tidak bayar. Maka daripada itu saya di sini membawa surat tugas untuk kesaksian Pak Dulkemit. Kira-kira hari ini Pak Dulkemit bisa bayar nggak ini? Duh, bayar. Duh, piye yo. Waduh. Aduh, piye iki ya? Jadi bagaimana Pak Dulkemit? Aduh, piye iki yo. Pak Dulkemit, kalau seandainya hari ini Bapak tidak bisa menyelesaikan, maka dari kantor saya sudah dibawakan surat keterangan bahwa hari ini akan ada sita dari aset Pak Dulkemit. Waduh. Silakan ditandatangani. Piye to nek ngene iki? Mbah kula. Yoi. Yo ayo iki bae iki omahku arep disita lah piye.